Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita ngasesarengan wonten ing wekdal menika kita deres Quran surat Muzammil ayat 3. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kula nyuwun pangreksa dumateng Gusti Allah saking panggodhanipun setan ingkang dipun ranjam. Inna rabbaka ya'lamu saktemene pangeranira luwih preksa annaka taqumu adna min sulusayil laili yen sira Muhammad ngadeg salat kurang sangka 2/3 wengi. Wa nisfahu utawa setengah wengi. Wa sulusahu utawa saprotelone. Wa ta'ifatum minal ladzina mangak lan semono uga segolongan sangka wong-wong kang bebarengan sira. Wallahu yuqaddirul laila wan nahar. Allah netepake ukuran wengi lan siang. Alima allan tuhsuhu fataba alaikum. Allah mriksani yen sira ora bisa nemtokake batas-batase wektu iku. Monggo panjenengane Allah maringi keringanan marang sira. Faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Amarga sangka iku wacanen apa kang gampang tumrap sira sangka Al-Qur'an. Ngalima ang sayakunu minkum mardha. Panjenengane Allah mriksani yen bakal ana antarane sira wong-wong kang lara. Wa akharuna yudribuna fil ardi lan liyane padha mlaku ing bumi. Ya ba'daghuna min fadlillah padha ngupaya seperangan kanugrahane Allah. Wa akharuna yuqatiluna fi sabilillahi lan kang liyane padha perang ana ing agamane Allah. Faqra'u ma tayassara minhu. Mongko wacanen apa kang gampang tumrap sira sangka Al-Qur'an. Wa aqimus sholata lan sira ngedekno salat. Wa atuz zakata lan bayaro zakat. Wa aqridullaha qardan hasanah lan sira padha potanga marang Allah potangan kang becik. Wa manuqaddimu li anfusikum min khairin. Kabecikan apa wae kang sira tindakake tumrap dirinira tajiduhu indallah. Yakti sira bakal nampa piwalese ana ing ngarsane Allah. Huwa khairan wa a'dhama ajra. Minangka piwales kang paling becik lan paling gedhe ganjarane.
wastaghfirullah lan nyuwuna ampunan marang Allah. Innallaha ghafurur rahim. Sak temene Allah Maha Pengampun, Maha Asih. Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.